Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Dolan Sawah. Channel sing seringe dolane maring sawah-sawah lur. Oke, video kali ini ya tetap jalan-jalan ke sawah sih. Nanti mana nih? Burung panen iki lur. Bopar ya apa iki lur? Ora ngerti aku. Serba-serbi di sawah. Ya kae. Wong lagi panen pari. Terus masing lagi golet damene ge. Tumbukan wis ana 5 ikat, 6 ikat. Oke lur. Sekian dulu, tak lanjut dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.